pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walondo. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermosari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna, ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walondo. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermosari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna, ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Ingkang menika Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walondo. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermosari dadi desa. Ing aren ayo tansah padha eling piling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata Watu Lawang makam Bajo Taruna triplik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamenya. Supados mrasta langsung. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walanda caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermosari dadi desa. Ing aren ayo tansah padha eling piling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata Watu Lawang makam Bajo Taruna triplik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamenya. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walanda caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermosari dadi desa. Ing aren ayo tansah padha eling piling kahanan jamane perjuangan anak putu yo bersatu, gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata, watu lawang makam Bajo Taruna, triplik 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 telo, produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walanda. Caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine, mujudake dharma sari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu, gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata, watu lawang makam Bajo Taruna, triplik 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 telo, produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walanda. Caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine, mujudake dharma sari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu, gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata, watu lawang makam Bajo Taruna, triplik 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 telo, produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. cedhak Gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walondo caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake dharma sari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walondo caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake dharma sari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walondo caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batin. Dermosari dadi desa. Koeng aren ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajor Taruna ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar Walanda caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine wujudake Dermosari dadi desa. Koeng aren ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajor Taruna ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar Walanda caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine wujudake Dermosari dadi desa. Koeng aren ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan. kasantosan tinggalane papan pariwisata Watu Lawang makam Bajo Taruna triplik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walanda caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Bakti Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermasari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata Watu Lawang makam Bajo Taruna triplik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar walanda caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan Bakti Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine mujudake Dermasari dadi desa. Ayo tansah padha eling eling kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata Watu Lawang makam Bajo Taruna triplik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walanda. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine, mujudake Dharma Sari dadi desa. Ayo tansah padha eling pilinga kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna, ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walanda. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batine, mujudake Dharma Sari dadi desa. Ayo tansah padha eling pilinga kahanan jamane perjuangan, anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan. Tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna, ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak Gunung Kulon Praja, ana desa cilik kang mijil bibar walanda. Caritane ing jaman Mataram ketekan prajurit Senopati kalah perang, kang aran Jotaruna golek papan pandelikan. Kang Dharma kang utama uga semangat perjuangan lahir batin. Ayo tansah padha eling pilinga kahanan jamane perjuangan anak putu yo do bersatu gayo kautaman wujudake kasantosan tinggalane papan pariwisata watu lawang makam Bajo Taruna ripik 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 telo produk unggulane kabudayan Jawa tetep jaya salamina. Mapan pinggir marga cedhak gunung Kulon Praja ana desa cilik kang mijil bibar Walanda caritane ing jaman Mataram tetekan prajurit Senopati kalah perang kang aran Jotaruna golek papan pandelikan.